desa sing maju, listrik sudah masuk desa. Nggih. Ternyata bareng tak selidiki, neng keras niki tesih usum ting. Oh, isih ana ting. Tesih kathah ting. Nggih. Angger esuk no neng nggo kanal ting ploweding ngono niku. Nggih, heeh. Ya ngeten lho, Mas. Pripun? Piyayi mriki tegese nampa kemajuan zaman Nggih. ora ninggalke marang tinggalane para simbah-simbah riyin. Saestu. Wah. Niku ora lali karo mula bukane nalika durung ana listrik gitu. Nggih. Niku ting iki sing dienggo madangi. Leres. Mula niki dadi kepeling awake dhewe lali sumber bakal ketiwasan. Lali sumber ketiwasan. Dadi wong maju ya kena. Ning aja nganti ninggalke marang mula bukane biyen, ngaten. Nggih. Ya contoh ya piyai kene wajan, piyai Grapyak Semanak. Nadyan sore maudan Nggih. semanten para pamirsa dalu menika sing ngancani awake dhewe nggih. Alhamdulillah isih akeh Mas Yuda. Boten ngirangi guyub rukun lan tandha tresnane dumateng budaya nyatane sing kepareng rawuh sakmenten kathahipun menika mratandhakaken bilih desa keras menika masyarakatipun guyub rukun ayem tentrem. Amin. Ning niku Mas Yuda. Nggih. Kula ngemutke dhateng para pamirsa sing tengen panggung ati-ati nggih. Nek sing kono lho Mas, sing nek kok madhep sampean kiwa kae lho sing kono. Nggih, sing kiwa nggih. Ku nek gemujeng apa keplok ya hati-hati nek kepleset ndak nyemplung kali. Nggih. Wah, jantenan kok. Malah sekeca lho Mas. Heeh, para napa mriko sederek-sederek dulur-dulur sing mirsani wayang iki malah penak ae. Lah piye penake? Mosok enek ndelok wayang kok karo mancing bareng. Iya. Wah, wis jan penak tenan kok. Alhamdulillah. Luar biasa menika saking guyub rukunipun tresnanipun dumateng panjenengan napa melih masyarakat keras menika benten kalian daerah lintunipun Mas. Menapa bedane? Alah sok kala mongsone daerah liya niku sok seneng gegeran, sok seneng tawuran, tapi nek masyarakat mriki kondusif guyub rukun. Daerah liya karo tangga isok gak gelem nyopo, karo dulur sok gak gelem akur, tanggane tuku kulkas atine panas, tanggane tuku gelang atine melang-melang, tanggane tuku kalung atine bingung, tanggane tuku ceret lho mentret. Niku mergo saka ora akure isine iki mung ngeri atine kuwi. Serik. Ha nyonto kaya Pak Carek niku gak duwe sifat serik, tumindake sarwa apik, dasar sing wedok usahane pitik, duweke sithik diklumpukne kanggo nanggap wayang kulit, insyaallah barokah tambah apik Allahumma. Amin. Amin. Wah jan. Nimbali Mas Yuda ki ora rugi. Mboten rugi, malah sing rugi kula. Lah piye ta? Ngejak coro keton iki gak omong blas. Ya Allah Gusti, nuwun sewu lho Kakang blekok moncrot. Ora sampe moncrot. Lah nyapa? Ya mung cemet ngono tok. Kakang blekok cemet mbok katuran ngendika wong iki wis awake dhewe karo Mas Bayu kok Aku iso. ki suwe lho ora ketemu karo Mas Mondol. Uwangen aku ki karo Mas Yuda. Lah yo lho. Mas Mondol Pripun kula ki suwe ora ketemu Mas Mondol. Nggih. Kula niku kangen Mas. Kali Mas Yuda niku kangen. Ngomong nyatane iso dadi cicak panggung ya arang-arang. Arang-arang. Ono lari sih ora jamak. Nggih, panjenengan semanten ugi menawi saka tresnane panjenengane Pak Carek kalih panjenengan kula nggih mboten piyambak. Lah jenengan lak mboten sumerep to Mas. Apa? Masyarakat iso guyub rukun, pakliran wayang kulit iso jenjem tentrem, masyarakat iso manunggal dados setunggal. Niku gara-gara sinten lak gak ngerti. Sapa sing jalari? Lah niki wah Mas Mondol nggih menika salah setunggale dagelan sing menungso raine kaya cok bakal. Cok bakal ndoke siji kok. Lah ndokmu pira? Loro. Ya geceken sitok to kok iso. Kalau enek Mas Bayu kalau. Selamat malam Mas Mondol. Selamat malam Mas Bayu Ijo. Bayu Aji kok Bayu Ijo. Mas Bayu Aji. Bayu Aji kok Bayu Ijo. Bayu Aji. Ora nggih sehat Mas Mondol. Alhamdulillah sehat. Nggih, syukur nek panjenengan sehat. Mas Yuda. Nggih, Mas Bayu nggih. Malam ini sangat luar biasa. Luar biasa. Napa mboten luar biasa panjenengane Pak Carek hebat kok. Panjenengan wau rias teng pundi Mas? Transit teng pundi? Lah kuwi mau ning daleme sapa teng Daleme karawitan. Putrane pembarep. Mbak Tika. Nggih. Halah tumbas dalem utawa tumbas omah, omah lawas saestu. Wah, lawange diukir. Cagake diukir. Jedinge tak kira ya diukir to, Mas. Lah